Leh, seger dong. Rasane ning awak iso enak. Lah ya, lah sampean kok ndine awakmu ngene iki. Kowe kok tak kandhani paling ya ora percaya. Lah kok ndi ta emang? Iki lho olehku ke India. India. Aku pas mlaku-mlaku ning India, papasan karo sarukan lho. Heeh. Aku duwe iki ya tak gawa no. Loh. Lah rupamu kok ngono kok kenal sarukan barang lek ngono ya. Lah. Piye ta kowe iki gak ero ta? Sarukan iki kancaku karaokean biyen to, Bos. Lah dhek dadi penyanyi saiki sapa anggit sing belajari? Sopo? Awakmu ta? Ya gurune to. Benar kene reso nyanyi lho. Tau nyanyi pisan badhe wong sak kampung kene keplayon enggak. Alah wong anjine awakmu ya ngono. Lah awakmu terus dule-dule nang India kono iso basane ta? Oh, alah bahasa India ora iso. Kene yang nggih bahasa isyarat no. Kok ya pancet awakmu. Ngono kok ya sarukan gelem kenal awakmu ya. Nah, ora lah kene kanca plak ya kadungan ket biyen. Ya wis ngono. Ayo uyur-uyur. Bek golek tambah temu sing abot-abot. Ngombe golek sing abot. Ya ngombe iki kan nggawa batas 1000 lek ya abot to. Lah ngene iki lho gak mendem aku. Moan. Wis ae. Oh no. Lancing nek gak kuat ya ngono iku. Iki mau mandi yo mbene iki, Bro. Gak abot. Gendong-gendong. Iya toh kok goblok jalan. Lah liwat kene. Iya Nesto. Aku kok lakmu mobil loro iki mobil sapa iki? Ya aku nek begal no. Jagano kowe ora tau nek asile kok. Lakmu lek enek barang enak kok ya ora ajak-ajak kancane lek ngono awakmu iku. Alah. Menjagakno awakmu ora tau nek asil mesti yong terus kok udah dhewe aku. Weh. Ngene ae. Saiki lek pengen hasil mbak aku ya. Ayo digolekno pembeli, dadi dhuwit ku hasil mbak aku. Kan cocokmu no. Saiki lah nyambut gawe aku kok kowe melok mangan. Wis. Wis tak dulu dhewe kowe engko tak wae tukang rokok blok. Rokok tok. Ya mbak permen. Ya. Aja ngene kok ceblok bongkok kok. Rasane kok sampirno ya. Oh, wedhus. Ngomong apa cangkemmu? Lah aku kok sremet kok mburi ngono. Kene majo kabeh, gelot ayo. Ngantang arek iki. Andai. Kowe ya. Amunas. Kan tangkem. Loh, enak apa kok rame-rame kok? Bapak nek kancaku. Mas, mundur. Oh no. Jangan aku, Mas. Jangan. Kenapa, Mas? Loh, kenapa dia aku? Tolong aku, Tom. Ayo. Tom. Tak gonceng lo. Ngapamu, Mas? Kena dia aku iki. Wis menengok. Iki apa?
mana bos? Iki wis kok nggone. Wah lagi omah Pak Wat iki. Iya. Tawurane gak roh aku. Kok maling wenteng. Dan nanti apa kan? Lho nanti arek Ceblok nang kali mang malah. wah piye kowe iku? Aja dipulas suara ta bos aku. Aku jangan Pak Wat gak. Wes ayo. Nuwun. Bawa. Ada nek wonge mulai ae lho. Nuwun. Bawa. Enggak. Pak Wone enten. Wah, wonge metu iki, Mang. Enek apa sakjane? Mboten apa-apa. Lah jare ate lapornya aku piye ta kowe iki sida apa ora? Ora enek apa-apa piye sih? Lah piye sih iki, Mang? Yo Sampe wis dapur mlebu tak telepon wonge sih. Sik aja kok ning HP. Lah aku cepet gondeli ya Pan kok kocul. Iki ngene lho yo. Iki kok nek sampe aku di penjara kowe kudu ngirim aku sego sing enak-enak. Apa enak cangkemmu? Aku njaluk sate yo Rutono. Aku njaluk sego pecel yo Rutono. Lho iki soalnya sing gawa awakmu. Aku awakmu ya. Lah kowe sing gawe masalah kok kowe. Sik tak telepon wonge yo. Lah pun sinten? Yo Pak, wala sing do lapor kok gak kena iki. Iya. Lah yo. Sik. Tak telepon. Suwimen sih gak diangkat-angkat. Yo, waalaikumsalam Pak. Sama Dendi. Udah mulai cepetan. Iki lho. Enek arek gak genah mbok gawe perkara apa iki mau. Iya, heeh. Heeh. Ya wis udah mulai cepet tak enteni. Heeh, iya. Heeh. Waalaikumsalam. Karo peda iki gak penak perasaanku iki. Sopone yo. Wah, jabang bayi kok ya kuwi maneh pelakune nek opo? Ngeten lho, Pak. Loh, sih. Apaan sih ya? Aku wawane kok ngene kok gak ditokno apa masuk lho, Pak. Iso lungguh. Di rokok, Pak? Sampai isin nawani rokok iki rek. Enggak awakmu nyawa sih. Iki lho lek pen. Ya ya. Kok ae rokok kok mana? Kok aku tuh. Masa wis entek iki, Mas? Tak baru kayak situ ya. Oh ya pas banyak tuku Pak. Tapi di mana aku itu pas bertiga ya. Yes. Ngeten iki lho. Nek pas mboten ngeten kadang sampai 2 minggu kalau mboten rokokan. Lah, Lah sambat itu koyo mulai bro. Aku sudah berlaporan ta, Bro. ya situ ta lah. Lho lek ini ngomong ambek rokokan apa enak ya? Oke. Ini rokok isih empuk enak anteng. Enak apa iki Mang cacake kok rame-rame ini iki Mang? Ngeten lho, Pak. Kulo niku liwat kancaku diantemi larek iki. Mboten kula antemi, Pak. Kula enter-enter kupinge namungan. Kok mantep kok. Oh, lama ya kan caku mang sore kan. Kok yo manggah ngene si kungkuman rami iki kelakuane kan biyen. Aku lho enter-enter kupinge tok. Lah iku Apa modal? Sudah begini man. cuma korbane nanti iki korban iki, Mang. Cuma dulu. Wah. Lah yo wong aku laporan rene koyo korbane gane terus piye iki? Oh, ceblok mboten semerep ya. Yo. Terus aku nang ambek sapa? Kalau bedes niki, Mbok Antum mang ambek sapa? Lamu gepuk ya kalau rencang kula mau ayu kula mboten tulungi. Oh, ayu kancamu. Iki ngene. Iki sementara mbek golek iye wangi sing mlayu. Iki piye nek dedek-dekan omah. Maksud yo piye to? Loh, Tadi koyo mari ngombe kungkuman rami ya. Koyo piye maksud buka? kenapa itu, Pak? Oh, lah buka apa? Mbek tamu aku Santai ae. santai ae. Rokokan sih, rokokan sih. Kalau kita sama kayak mangan. Terus mesti nek kuwi. Aku pemuda-pemuda itu tak kei mangan. Mangan sih. Lah ini tak mbok laporan ket mangan kok seneng aku. Pokoknya mangan. Ya beneng itu. Menene nek gepuk yo jarek loro ya, sing akeh. Yo kok kancaku. Oh, yo kanca aku sing digepuk yo. Waduh. Jadi mau kita belum kali ya. Nah, iya. Bah geruduk. Terus tarik taruh kok. Lumayan. Aja ngomong sapa-sapa. Sing loro awake dhewe tok. Meneh digoreki sing bolone siji niku.
Menilai temu. Pak, kok nek bar bokek mana aku mulai sangono ya? Ya iso Pak tak sanggup iki tenang. Ate ora rokok ya tibe. Rokok tak kei. Balik rokokmu apa tak jatah sak mangan sak rokoke. Surya. Oh iya. Kok pencak nembule nih. Yo. Aku sing gelem-gelem ngaporno aku lah. Bener. Antemono nek. Yo, jelas. Jadi mangan mana ya? Mangan mana? Mangan mana? Penak ning kene kuwi pokok laporan wis tak buka 24 jam ngene wong laporan. Tenang. Rokok ya pas enak. Rokok ya pas telu mau pas bertiga lho dhewe. Yo sing Pak. Ayo wesu to Mbak. Tak wesokmu yo. Wah, kok winter kok gowan ngene iki lho dolan bocah ya. Kono mangan itu enak ya. Enak apa ya Pak? Manut aku poe enak banget. Sik sik. Kita ini ben ketok umat. Lah apa Pak? Ben ketok estetik kuwi. Lah aku nak ngidule piye? Lah gue meneng wae. Lho, wapi. Ketok wapi karnaval nih kalau ya. Gak enak pikir aku. Lah ndi Pak jare mikir mangan. Iku baru itu. Bapak, iya toh? Kok teleponnya kandang aku? Boleh sing tok Oke, toh. Loh, iya Pak, tolong. Loh, piye iki? Loh, piye iki? Tolong. Wis kono wae.